Bos. Bos e. Apa? Kowe nek dodol kae lho Bos, aja galak-galak ya Bos. Kowe nek sing tuku udah wedi ki lho Bos. Galak. Heeh. Lagi ngerti aku galak. Lagi ngerti aku galak. Hah? Lagi ngerti aku galak. Apa? Kayak dhisik ki wong FYP ki. Kayak dhisik ki durung FYP ki sejenenge karena sego wiwit wis galak. Lagi ngerti. Apa? Mergo galak ya kan dijarek ya ora galak aku ki. Ora. Lah iya. Kowe nek sing udah wedi ki lho. Ya semen. Wedi ya semen. Semen tak kletak, tak mamah. Ngerti ora? Wis ngerti. Rong aku rong kondang, rong kaloka, rong FYP iki sejenenge karena iki wis galak. Ora, rasa lagi saiki. Ora. Tak omongi ya. Uang viral. Ora viral, viral susah, ora viral ya susah. Tak kandhani wong bakul-bakul kabeh dari Sabang sampai Merauke. Nyambut gawe pilih sak derma wae. Pilih santai-santai, ngerti ra? Aja seneng FYP, ngerti ra? Udah contohnya kaya aku, FYP ki rekoso njaba, rekoso pikir, rekoso kabeh-kabeh. Tak kandhani. Apa Bos? Ya alah, aja pengen. Wah, dodol laris. Wah. Dodol kemuruyuk FYP kondang kaloka. Endah duwite kaya ngapa? Aja nyawang mung ngarepe. Nyawang ki mburine. Ora gur nyawang ngarepe tok apike tok. Ah mburine kok kudu ora ngerti. Ora growong apa bolong ora ngerti. Ora rumangsane iki. Lah ku sarapan apa ya Bos? Sarapan kaya niki iki lho, kandhani. Wong nyambut gawe ya sayang. Mumpung kowe dorong gebacut ora. Aja seneng FYP kowe iki doan. Aja seneng viral ora. Pilih biasa-biasa wae, penak pikire, penak kahanane tak kandhani. Mata Bos. Ya alah, ora kok mangsane bener wong jajan ki raja. Wong jajane duit ki raja, apa uang adalah raja bener. Kuwi hake dhewe-dhewe hake. Ora ana wong larang. Ora kuwi. Dadi bebas, tuku sapa-sapa bebas ora. Rumangsane kuwi ning siji tak kandhani. Ora sego wit porsi gajah, seporsi 30.000 saiki 33 plus minum. Ngerti ra? Ya no, saiki. Ya ora saiki nggo wedang. Yo tuku wedang njaba nggawa kang omah. Segone sing antri-antri yo sak kembruduk, ora ngerti sing masak. Bener wong dodol iki resikone rekoso masak kesel. Ane mung do ora nggo wedange ngapa? Wong dodol wedang iki kenek nggo seliwuran nggo bayar liya-liyane tak kandhani. Bener. Duit adalah raja, bener raja. Ning raja aja banget, ora. Aja ngedengke duit 30.000 raja, ora. Kabeh iki apa melihat anune apa jenenge Buri-burine piye. Wong FYP ki rekoso tak kandhani, ora. Wong viral ki luwih rekoso meneh, ora. Ha saiki aku kowe do nek aku galak ora masalah. Wah, aku mbok unekke saiki dodol laris galak, si dodol galak wedi arep nyedak armara. Terserah ora apa-apa. Gusti Allah ku sing ngekeki rezeki. Aku wis dhisik iki galak. Ora usah diviral-viralke tekan donya akhirat, tekan jabalakan, tekan Indonesia Raya, tekan Amerika Serikat. Sing jenenge Mak Karno ku wis galak ket dhisik, ngerti ra? Aku ki yo urip ora langsung kepenak. Aku ki yo wingi-wingi yo rekoso. Aku yo di sini yo kere, ngerti ra? Apa peh lagi FYP terus dite akeh. Apa-apane akeh. Ora nyawang mburine, bolong apa growong ngono. Dadi pikiranku yo saiki bakule segawe galak banter. Kas laris galak banter. Aja sok kaya ngono kuwi. Oh duwite apa? Duwite raja. Bener duit iki raja. Duit raja yen ora dirang rekoso ora gablek duit, ora gablek kecret, ngerti ra? Arep ngene-ngene kok ya nganggo kesel, ya tok duit. Ae memekakah tok. Kaya patung ora ono kek duit. Soale ora metu kringete, ora. Ngono tak kandhani ya. Engko ta Bon, nek nang tuku 33 sak minum. Ya ada omong ngono. Ora gelem ra gelem 33 plus minum sing dipangan tempatin wong dibungkuse terserah. Ora nggo wedang ra apa-apa. Ora kuwi mangsane. Wis kek sarapan sik. Lho, brambang gorengnya. Kon anak kuwi nang
OMK Solo. Oh nya lo. Ah, ramai goreng enak no Enaknya. Kon njaluk sithik. Enak kan? Tak kandhani aja FYP kowe doan do. Sing dodol anyar-anyarane dodol pengen FYP. Kowe lara pikirmu engko doan tak kandhani. Dadi ra lara pikir engko.